tahu sama aja piye ta? Lah. Saking setiane, Pak. Saking setiane jenengan. Ya iki sing sok bejar pundi meniki, Pak? Enggak didok ketok iki anggo tapi pring lek. Nggih, wong menawi usuh apa tak sing kiat. Pring ning kuat iki, Mas. Nggih, kiat. Wah, wow, ya kasure ya. Wah. Wow. Wah, iki kamare sangar. Iki kamare jenengan. Nggih. Niki jenengan, Pak. Mungkin menang po aku. Hah? Nggih ta. Menang lawan Banyu Biru. Itu tap ya di sini. Ya. Nek jandane do iso gotong royong. Lah ya mriki desane pun nggih kan gotong royong. Sambatan istilahnya. Tapi jandane iki Jepa. Cucu. Cucu, Pak. Nek kok bakal kemen nek. Boten. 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 Partai ya, toh mau kaderitas ya, toh. Nggih toh. Wong sejak zaman Mega Prabowo, Mega Hasim, Pak Munjirin, aku, Pak Nesti,